Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingaren tindak wae ra numpak taksi dewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani Kelarasan mas alias kebetulan belanjane kata rada kabetan yen murah mas ikan-ikan rencani alakan omah mengke topel wong legan golek momongan niki bojo napa nanda badhe pindahan awan-awan dolan koncone pasar payu perawan rondo kangge kuyo rata perke iki lho pisun gondrong itu mandala ini rango pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingaren tindak wae lan taksi dewean apa ora ngerti timbang nganggur kula purun ngancani topel wong legan golek momongan niki bojo napa nanda badhe pindah awan-awan lunga belanja ning pasar rejo perawan rondo kanggeku sing penting lega semarang mas temu gelang penting-penting susu melah nadyan rondo dijamin komplek krono iki ya acarane acara budaya budaya di bulan Ramadan mulai ya tetap awake dhewe menyesuaikan berdampingan dengan bulan Ramadan. Ya bener, ya pancen siki siji gawe loro gawe, sing sepisan iki ya mujudke syukur marang Gusti kang adohaken Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya kuwi ingkang wayah saka nyimpen Bapak Heru Torong. Muga-muga dadi satria sing migunani tumparing nusa bangsa lan agama. Alhamdulillah amin. Satu lagu lagi. Oke, Bos. Kaya MC. Kaya MC. Modele kaya nyiarke apa kae bingung. Satu lagu lagi. Bebeke runtung-runtung.